malah pindah kene turune. Ya, nak, cah wedok cap opo lah. Ya, ya ngene iki. Wong batangi turu kok malah mapan turune ning kene. Ayo ayo tangi tangi. Resek-resek nyapu-nyapu apa piye kok blangkrah kabeh ngene iki piye? Opo lah yuyu. Kok ganggu wong turu ae mripat kulo cek sepet iki lho. Iya aturan iki opo lah grisane wong turu ae. Cah wedok dikandani wong tuwek senengane lho. Kok padha mbantah. Esok-esok ki rapek. Turu ae mare ambu-ambuen. Oh Allah, yo Ton. Lah ngono lho sing jenenge cah wedok iku nyapu-nyapu. Bantu wong tuwek ora turu ae isone. Iya yo Ton yo nyah sapune. Iya maksudnya iki daripada kowe omong ae ndang nyapu gendang bar. Oh, Sontoloyo cah iki dadak man. Wes tok yo. Ndang nyapu, rasa cerewet, jajal godak ora nyapu. Gua anggap rasa nyapu apa piye aku? Lah, iso ki mangsamu ora iso nyapu apa piye? Iya. Iki lho keri iki lho. Oh, ngene carane. Oh, nenek wong tuwek ekar ki yo disapon-saponi aja turu ae ngono kuwi. Loh, ngene dadi cah wedok iku. Resik to? Iya iya yu, resik yu resik. Lah kene kae Pak E jek turu rambok gugah. Iya ton kae Pak ayo jek turu. Wes ora usah protes. Wong tuwa iku ben istirahat sik. Kesel lho Pakmu kae. Dina-dina golek pangan go kowe. Yo yo leh. Kuwi kewajibane wong tuwa golek pangan yo yu. Iya. Dulu wong tua ini sergap boleh pangan aja turu wae jadi ini anaknya gak kaliren. Ya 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 wes ya wes sak arepmu arep ngomong apa saiki ndang podo siap-siap kalo wes tak tatakno tatakno apa yu? Dagangan wes siap kaya dagangan apa ton? Yoi masa awake dhewe kon bakulan kaya lo dodolan es kupung panasnya kok ngene ngorak laris gendang teh untuk duwe akeh. Halah-halah, plaur-plaur kok dodolan es, gak suka aku dodolan es. Enakan dodolan kopi yo. Nah, kuwi masuk kuwi. Bocah dikandani kok tambeng. Dikandani panas-panas ngene kok dodolan kopi iki yo ndak cocok. Ceng cocok yo es. Nah, nek bakulan es cocok menurutmu, yo kono ndang dodolan es. Yo kono apa kok warah-warah nakor Frida. Tepel dhewe. Oke, nek mbok kon dodol es, engko nek entuk dhuwit ya tapek dhewe. Kowe ora tak kei. Mboya. Ya wis nyah, iki tutupno nek nyapu. Oh, piye karepe wong kuwi? Ki pirang dina ning kene kok kon dodolan es yo yu? Ya ora sang gabres. Dodol dhewe kono. Lah yo. Dah, aku ndek ide. Apa yu? Wah, oke wi, siap. Tapi aku gak melok lho, Da. Panasnya koyo ngene, aku nek mlaku-mlaku, engko iso dadi kuru lah. Ya ora apa-apa, yo kene ngomah ae turu-turu. Wis sing budal ya, Fraksi. Ayo leh. Ya wis tak budal. Ya wis tak budal aku. Kakek aneh tenan wong iki kok. Ton, ndang tulungi
Jo peringas peringis kau batang luak kiki malah. Ya ya, sek tak tulungi. Lo, kok malah sepeda aku sebab tulungi. Ya sek tali sepeda sek, kau lagi wangi, wangi sek. Nah, mana lo? Aku lo tulungi ton. Terus tulungi aku. Apa? Iki lo tremos talek no. Oh iya iya. Yo sik. Tak gawang ene rak yo tiblok iki engko. Oh, naleni ngene kok ora gudak le tonton gladrah kowe iki. Yo ngene iki anggere wong wedok perkara sepele ora jegos. Kakek ane ngono kok. Iya le trom. Oh, yang tonton. Walah. Sik. Wes. Nah, ngene yo penak. Yo. Yo wes matur nuwun ya. Loh, loh, loh. Loh, tak jeblas. Piye maksud tem? Sepeda aku malah mbak gondol, wah wow, gila, gerah kue. Pedek. Piye lah, Tro? Kopi seger. Kopi seger. Kopi. Piye lah, Tro? Piye maksud tem sepeda aku mbak gondol iki? Lah timbangane iki sepeda elek nibak no kue loro kabeh. Ya timbangane ngono tak nggo dodol es. Iya iki lho. Panas-panas ngene seger ton ya tuku es ya ton ya. Ya gelem. Oh ya jelas gelem le ton. Cocok ton pokok men. Iya. Ya. Wes dadi doli to. Nah. Ngene lho ton. Iya. Wes tak cekane sik ton. Iya. Ya tok iki. Sip. Sip ayu. Alhamdulillah. Wah, iya ton. Doger iki. Sip. Lah, soger iya ton. Iki piro ton sak gelas? Murah, Lek. Cuman 5.000. Kopi seger. Tak kok opo neh kae. Le. Bakulan kopi beda. Iya lho. Wong panas-panas kok. Bakulan kopi iki loda seger es. Iya, Le. Enak es ya, Le. Ya seger ya. Ridai ngawur, mosok panase ngene kok dodolane kopi. Heh, sampean lak urung ngerti kopiku toh, Lek. Aja komentar sik, ora apik. Alah, dadah. Kopi kan dhisik rasane yo ngono kuwi, Lek. Dadah. Tenan, Lek, ra gelem jajal kopiku. Kok malah padang dah mataku roh kopi nem. Ton. Dalam Lek. Kasih do. Loh. Lah piye Lek? Sobe dhewe asem kuwi. Loh, lah piye Lek wis kadung tak gawe iki? Lah, kasih do Ton. Asem aku iki lho, pengen kopine Prida. Ning moto iki lho padang iki lho motoku. Wah. Lah ngono lho Lek. Wong durung ngerti kopiku kok wis ngomong ora enak. Ya wis dah, ndang digawekno. Oke Lek. Oke. Terus iki piye, Lek? Apane? Lah iki asih ra mbok bayari. Dadi ditekno kowe timbang delonga kono lo tak bertek. Jangan ale, negage. Oh, alah, tak ombe dhewe iki. Ya, dadi ombe to, wis. Oh. Wis, dadi ombe ton, dadi ditekno. Ya, sik to, ngono nek keselek ngalon-alon to, Lek. Ya. Ana tak negage ngale, jeneng kene ae. Ya, seger ya, ton. Wah, jaga kita nalah. Iya leh, ya Allah leh. Wah kilo harus digawa sepeda kau iso. Lagi bapak gawa aku. Ya wes gawa sah sepeda. Jaga kita ngusoh ini. Malah. Ya wes. Jaga kita nalah aku. Wah. Ngadoh bisa. Ya. Tak ngopi kopi ini pergi aku. Allah, tenang daki-dakian. Tok iki. Wis tok dah. Yo wis tok, Lek. Lah sip.
Wes le, ndang diombe ben ngerti rasane kopiku. Iya dah. Walah lah lah lah. Seger tenan dah. Bayu. Walah, seger tenan dah. Lah, karo tak lulus pupu ya dah ya. Iya le, gak popo. Tapi aja banter-banter le, kok nek siset pupuku. Gak, halus kok iki dah. Alah wes le, aja suwe-suwe. Ndak bayarnya tambah larang lo. Apa tambahannya beda? Yo ono to. Kuwi kopine lek ndang dintekno aku arep derne. Ning ditrendine kene seto dah tak seruputis disitu. Yo ndang dintekno lek ndang bayar. Iya yo dah. Alah. Wis to dah. Kowe rasa mider ning ndi ning ndi? Tak borongi ning kene. Enak kopi pupu nem dah. Cuyos pokoknya. Itu kopi pupu lek. Tapi kopi susu. Alah, kopi susu. Kopi pupu dah. Wis lah sakarmu lek. Sing penting ki ndang dintekno terus ndang bayar. Iya ya dah, wis to, aja kuwatir tak bayar, tak bayar. Nyoh dah. Loh, piro ki lek? 1000 ngono kok. Loh, lah kok 1000 iki lho. Jaluk piro? 1000 lek, lah jarine kopi pupu. Oh iki. Yudhe 1000 ora cah kita. Oh, enak. Sudah. Lah ngene lho, Lek. 1000 lekorene to, Dah. Sing 1000 nggo imbuhe susu. Ngono padha aku kopi pupu lho. Oh, alah. Sing larang pupune, Lek. Oh, ngono. Ya wis nyah tak imbuhi wis. Napek kabeh. Wis suwon ya, Lek. Ya. Yo wis nek ngono lek. Warep ider neh. Lho, lek iki. Gelas e. Pek-peken lek. Wah, alah. Kopi pupu bonuse gelas. Kopi oh. Kopi. Wedak tenan wong bocah. Nah, wis bar ngopi. Saiki karene warung tuku mes nggo nglemokno jagung. Duh, sepedaku. Wah, wow, badok petek mau gondok. Aton sepedaku. Loh, lek duitku, lho alah. Duit mas gondol. Bakul kopi pupu. Aduh, yo. Awak ada apes gitu-gitu piye yo. Alah, yo.